enggak. Satria Kuda Cinta dan audio sampai. Ditung ta ya. Ane kene ngomong wadone ono papat kok lemu ni telu. Iya. Wo. Ono papat. Roh meneh ndi? Bengi ganti jeneng po? Ganti jeneng ya. Heeh ta. Berbi Arga. Argawati. Sopo Dok? Sopo Berbi Argawati? Berbi Argawati. Sesuk gaweke jeneng abang. Dari Gua Hiro. Nek awan midut. Heeh. Nek awan midut. Heratut. Nah awan suaranya opo. Apa mas? Nek bunyi, oo. Ini bocah kok masih sementara ini, Jen. Oo, nek awan cen ngono ki. Nek awan cen ngono kuwi ta? Dijeluk Arga, opo. Nek bengi mitut, hei, hai, piye yuk. Sini bang. Mengecil. Sini bang. Sama Mbak Yayu, Mbak Yayu. Iki yo tunggal. Oh, iki. Wes, bancai sesuk karo Berbi Arga. Iki teracak tenan. Oh, iki asline mesti di Vendika sing mana iki. Hooh. Vendikawati. Aduh. Ayo panut iki jan. Iki micu tar nyuara ra to. Manut. Hooh nyo. Manuk. Hooh lho. Telas ki dik tari. Aku Mbak. Heeh. Pacane seru. Thank you.
suara ini. Adem ya Mbak Syahdu rasanya. Adem tambah adem. Rasanya. Piye? Apa mau? Piye piye? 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 Piye Om? Piye? Aku enggak dengar, aku enggak dengar tadi ngomong apa? Pak Tejo enggak boleh kayak gitu, nanti enggak tak laporin Bu Surti loh nanti. Hah? Pak Tejo. Duh, itu yang tahu hanya saya ini. Aku juga masih berpikir Bu Tejo ini yang ding. Bu Surti gitu Bu Tejo. Bu Surti, iya. Bacot deh. Ayo tut. Midut. Ini yang melu-melu ini. Ini kurang mbak tari dengan saya ngerti ini. Apa tuh? Lah iki aku ning kene ya yuk ya tekan kene kabeh ngerti. Heeh. Oh, iki aku sapa yo? Painem darai. Lho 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 lho. Aja mudak derani inem pelan seksi ka lho. Aduh. Mampus aku. Oh, siap siji. Nggih. Bacot kene iki. Bacaan de sarwa. Tropa. Oh,
nyusul yang mana, bro?
Yeah.
Yuk, Satria Kuda Cingkra. Oh,
apa sih? Mbak, kamu suara apa jenis? Dedemit. Orang ketok wujudnya loh no suaranya. Biasanya ngono kuwi. Sapa Mbak? Mas Jani opo? Iki. Oh, sing bendhe. Nyapa lho, Mas? Eh, dicepake mic wae kon gerong. Iya. Gerong. Tapi lho piye wis loro. Piye pirang-pirang nutuki. Semirang kok pirang-pirang. Koyong ngene. Sesuk tak dijak slulung wedi ya. Ora. Iki wis aman terkendali. Aman terkendali. Monggo. Koyong ngene lelakonku. Oh,
Satrio Kuda Cinta. Thank you.
Merdeka Pro. Mergopo? Mergopo ya. Jangan mergopo. Apa? Aku Herman lho. Herman. Cius. Herman ngantuk. Dedek kemoy. Ini lho dance ini lho, main tak ciwel. Main tak ini lho, main tak ekong ini. Mas Monte kan jaluk ini. Hah? Mas Monte? Sik kendang. Sik kendang? Artinya lho apa mas? Dino Minggu, Dino Minggu. Apa? Apa jenisnya? Ali janji ini. Ini kayak malam Minggu lho, Fen. Kan di saya Minggu. Oh gak duwe pacar? Sakno. Jomblo. Aku ya rumah di ngonen yang kok. Kak atret sih gue. Aduh aduh. Minger deh. Iya jadi kan. Bawa. Dino Minggu kang tak anti. Apa? Manuk. Tinamune ngoyo waro. Sapa nda? Sapa ya? Senyok ngoyo waro sapa? Sapa? Ya no. Sapa? Ika. Ika mesti. Ika gitu. Jenis suara ketok irunge lho kan delik ning ndi? Aku tuh Mbak. Heeh. Ngerong to ben ganggu kucing. Jane sekarang ya saiki gaweane double-double. Iya. Mawi iya. Genteni popok ya double pokoknya. Jadi ibu rumah tangga. Alhamdulillah. Ya ndi kae? Iki kenduren. Mangsamu. Ya. Jebol mong lali janjine mula josok lulang lali ora kok duwe pacar tok laleke iki to pen tak kene omah kok iki oh ngono di rumah aja ya anane pitirsa moyo pintar golek alasan ngandar-andar hangan duko siap? Mas Bunda siap? Jarang ngono to Mas iki. Dumeh ora tau ketemu juga ngono ora aku. Aku wis ora percaya.
dandan ora. Sing wis dandan ora sida teko. Fenika kok enggak dandan. Kok omong ki meh tak disir gitu. Ra gelem adus lho mau. Tenang. Kok to? Jare rewang ning kene iki. Sik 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 sik. Mandi berapa kali? Aja didandani. Piye, Mbak? Hawane meng arep ning dengung tetrek engko terusan. Neh, tetrek. Tetrek. Bogem yo. Saiki bogem yo. Wingi anu takon aku mah. Anu dengung rame ora ngono. Ora rame dek ning sopir-sopir yo ono aku. Ndek ngono kok piye kok. Lah yo. Kowe kok yo ngono ki to, Fen. Mbok yo aku dijak. Loh, piye kowe mau? Golek duit. Ha, iki tekan ngendi wae? Ayo, Mbak Yaya. Cek. Iki wong apa patol? Eh, kupolo to. Ora. Pinggir-pinggir aku kupolo tok. Ana bolongane kok ra nesanane. Lho. Apa meneh kuwi? Apa iki? Apa to, Tut? Kancaku ora. Jan-jan niku wene. Tandane. Mbuhi. Bayare ra cucuk jari. Wis dadan ra teko. Sambatan. Heeh, sambatan, Fe. Sambatan tekan kowe sambatan. Sambo, klino sambatan ki ra apa. Heeh, ngapain to, Fen? Iya. Itu munggahke gendeng. Wis kabeh disyukuri. Ah, gitu ya. Sing penting sedulurane. Heeh, aku tanggapan, Fen. Hah? Aku tanggapan. Tanggapan opo? Yo. Pingsut wey. Pingsut? Pingsut. Jadi batu, kanker, pas. Saku wey. Jantan eko weno you
rakyat cilik bontote Kak Rokok.